Wis iki tak goleki sing seger. Iki kudu wong loro. Piyayi putrine loro pilihan siji Mbak Pipit sing wong loro sapa? Oke. Kak Sulis. Hah? Kak Sulis. Oh, Mbak Sulis. Nggih. Iya, coba. Wis pilihan sing kandel karo sing tipis iki cara panganan enak sing ndi coba. Nggih. Mas aku enak kabeh to, Bos. Nah, coba. Noleh nengen piye, Bos? Noleh nengen. Nengen iki mriki to nengen. Noleh nengen wong ayu. Heeh. Noleh ngiwa wah soger. Wong lemu ora lho dadakno. Wegung. Nah, sing ndi sing dhisik? Nggih. Saman siap dijembeng sapa? Jenggleng. Ya jenggleng. Mau medeni lek. Sing cilik apa sing gedhi anget? Aku sembarang, sapa sing dhisik sing penting aku demen. Kabeh demen iki. Ayo nak jajal sing Engko lek sing gedhi sik ndak mlenger. Hah? Ndak mlenger. Wes kene. Ya. Nah, Mbak Sulis dhisik. Arep pemburi. Lah iki lho tawane. Lho tawa, lha sampean senengane ngendi ngono kok? Aku sembarang sembarang seneng. ya wis kok samping lho ya. Kapenak langsung ngene. Wah. Jangan milih. Ya, sekali. Ora mek dalan tok sing melek sing dindari lho pengen. Ya. Lah sampean pengene sing dijal. Tuwek padha tuwek. Lah yo ta wis menggo. Ya diweki enom tapi lemu piye? Ya wis anu piringane sayang. Nah, 6. Berarti sayang tiba-tiba Sulis 6. Saben bengi Ditepake sing nyenengke wong lanang ngono lho nek karo rendang. Kok ya ampun sinten niku lho. Pak, apa dua kok ta, Pak? Jenenge kok ya rasa brosong kates bareng. Astagfirullah. Ning sak kates nek keceblokan kates lho, Pak. Kates niki kates Taiwan. Keceblokan kates gede. Lah wong katase Pipit iki nek ndi ngiyup kok. Lumayan, Mas. Wis rada kena dirasakne ora kata ngendek ipel-ipeli. Piye. Apa paling kan maksudnya ki dedeke karangan sing rada durang. Ngendek ipel-ipel. Oh, aku gajet aku. Kaget aku kan. Oh, lihat. Bos. Nasib lek sobek wis ndek ipel-ipel. Tapi tenang we. Ndek tapi gori yo. Guri. Iya. Apane guri. Iki jajal sing jajal sing lemu. Lek sing lemu madhepe ngendi? Ya madhep rono. Madhep guri. Mbah Santo barang iki gen nyawa. Diklu Pit, diklu. Nah, bapaknya diangkat. Nah. Awas keceblokan kapas. Gak apa-apa, Pak Kondisi ya kok. Yen mamajan. Nah, coba nih. Ikuti bos, asik. Ayo, awas Pit, apa Pit? Duduk munyok. Bro. Bos, Lah cilik iki, Pak. aku percaya. Tenan, Bos. Wong lemu iku mburi gori. Jajal kejadu.
iso numpak sadel kok jane. Wes mbok pangkringi nek karo aku ndak boleh kayak gitu loh ya. Ya. Yang bagus sih. Lagi itu anu gendong arep. Ya ampun Pak Ya. Ampun sakniki. Ya. Pilih kamburi aku. Kamburi Mbak Sulis. Aku rung siap aku mau. Piye to Mas kok mesle? Heeh. Ora krasa. Lo ini kayak iki. Kok mek gur iki. Kayak iso tinggul, Bos. Wah. Tari angin. Ati karep. Ya, dibalarke. Buka. Kok kuat ya Mas Gembo sih? Kuat. Dipel-pelan demi kuat. Panas. Panas udan, udan panas aling-aling. Capek gunung. Tuku tali Apa? napa? Kenano. Kita bius gendang Kenano apa? pariane piye pariane? Lo menyang tuku tali. Menyang toko tuku tali, Bojo bojo loro rebutan rebutan pelem. Pelem kuweni aku Oh. aku ora bener bawa lo dindet endangane. Wow. Salahane bawa kuwi. Kaget aku. Bawa apa? Pelem kuweni. Oh, kuweni. Iki ta, Pak? Heeh. Bang iki. Nah, pokoke awakmu ngono aku mek Nadyan wadan sarta aye. Masuk. Ya oh.
titis. So. Guru kula Mbah Lengger. Iya. Langsung masuk umpak kepiring. Umpak kepiring. Yo.